Hanzra hingang puspito arum kasiring samirono ombre sekar gadung gong ngas gandanyo Arnanindriyo Longing kadung malengkung katuping marto mondo oh, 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 oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wineng kubur paning Gusti satemah babar daya pangaribo katentreman kawilujengan miwah karajan. Mugi tansah kajiwa kasaliro tumantu tumenten lumentur sagunging kawula dasih nuwun kawula nuwun amit amit. Pasang aliman tapi mugi tinibih no sakateng siku dendoli nepat noin tulak sari sinabat noin lo dino ilo duni dumawain tawang tawang nuwun kaulo nuwun kunje wonten arsanipun poro sesepuh ini sepuh biwah poro pepundeni ke satu anggung penoin pamawas leb goreng dituturi ngedat mestuti pepoyani kautaman ingdat pinundi poro priagung pangemban pangembating projo satriani negari ingin minongo dados pandam pandam yang kaulo dasih ingin satu hui cak sono ibu ting datu sinu dar sono sinu peng pakur matan mirugan gonjo ingin minanto ing pakur matan ingin ngasto song song agung wonten ing desa geneng sari beriki ingin minanto ing pakur matan daripun bopo sarti iwa satu yo perangkatipun ingin tansah kulo direken menggah dawuh so pranatanipun ingkang datu minantun bagya mulya sumrambah dumateng para rawuh kagung semawana putri ing datu nengku ing suka basuki kadang werta cara mumadya ing datu nengku ing bagya mulya kepareng ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan kula sampun kanca saking paguyuban seni karawitan arum laras ingkang kepareng mesuti prado padhawuh menalipun bapa warsa ibu Rosmini katidini sampun kepareng kacethol mantar ing kintaka woro kepareng anata pitarmaning asepuh margya putra hamba yang karisi wisuda tali dharma inggih kabrah winastan unduh mandu pun bagus ledawa Indah Harto sarjana pendidikan ika kepareng sembodo hanjatu kurmu kusumaning ayu resiana Rida Utami putri pinaripun bapa Mulyono ibu Supatmi ingeng pidalem wonten ing Lebak Munggur Mojo Gedang wewengkon Kabupaten Karanganyar kandhi mekaten ngrawuhaken sagung para pepundhen miwah para pinisepuh kadang kadyan sutresna kasuwun iti berkah saha pangestunipun mugi katining sedya lekasing gati babaring karya purwa madya wasana manggih lulus kalising rubeda niring sambekala hayu rahayu manggih nyuwun sumrambah
dumateng risangat mojo pinangan tin sarimbit pun Bagus Danang Ledowo Indarto sarjana pendidikan Wiwah Kusumaning Ayu Resiana Rida Utami dadoso keluarga ini kebaing kamulyan karaharjan kabecan wit sak mangke utawa mengkain delahan pikantu idi pangestu berkah andika sami kepareng lenggah wiwah ridhonipun Allah Ta'ala. Mugi mbabar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah manggih gesang ingkang istiqomah. Amin amin Allahumma amin. Kanthi mekaten murwakan ngatur kula monggo semonggo kula dereken tansah nelaken rasuka syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan Gusti ingkang Maha Las Maha Asih inggih Allah Ta'ala karena limuntu sih nugroho kula dalah panjenengan sedaya taksih kepareng kuwuhan ambi sih nikmat rahmat taufik hidayah saha inayahipun pantes kita nilaken raos syukur syukur alhamdulillah irubil alamin. Selawat masalam mugi tansah katur wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi wasilah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Ingin tansah kita antu-antu sabdo pitulungan miwah sahabatipun wiwit kita gesang wonten ing alam padang ngantos dumugi yaumil akhir mangki langkung-langkung sahabatul ummah. Amin amin Allahumma amin. Sagung porenggah ingin datu kinurmatan kepareng sembodo ngabiyantoro kula sapor kanca pagiban seni karawitan arum laras jangkep siniman seniwati inden kepareng atur dono rasa suka lelipur konjuk sangya para tamu minulya miwah para kadang-kadang sutresna budaya mila kaningaten kepareng kula sapor kanca nyadong rumentah bekah soho pangestunipun mugi tumapaing gati lekasing karyo babaring karyo nginyo kepareng hanaweng rido kula sapor kanca manggih lulus kali sungguh beda nering sami kula saged andamel suka rena regeng kangipun swasana nirekin sagung perenggah kanthi jenak jenjem miwah ngantos sak pari purnanipun pahargyan rekelenggan siang mangi kanthi mekaten dalipun bapa warsa miwah ibu Rusmini ngaturaken agenging panuwun ing tanpa pepindhan konjo dumateng para sepuh pini sepuh kadang kadean tanggi tepalih kanca ruwang ingkang sampun kepareng sembedo sabiyantu bot karepotanipun dalipun bapa warsa sarimbit saengga lumampah kanthi rancak ayune sekolah kanthi mekaten dalipun bapa warsa sarimbit tatan kuwawi atur liru menapa-menapa nyestanipun tansah kasunaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang Maha Las Masih inggih Allah Ta'ala mugi cinatetna amal ingkang sae amal ingkang soleh ingkang tundhanipun pikantuk lelingi satrajung wasak murwat ing sawedhanipun. Amin amin Allahumma amin. Kanthi mekaten taksih kepareng yungungan kepareng antiko sami pinarenggah kanthi suka renane manah mardu mardawane penggali ngantos sak paripurnanipun angestrini saha berkeso jenengi tumapaing dati datining sedya nalipun bapa warsa miwah ibu Rusmini kandingaten ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan.